Mbak Rini katuran minggah nindakaken beksa gambyong. Thank you.
matur nuwun, tepuk tangan untuk Mbak Rini. Matur nuwun, sampun minangkani dawuhipun Pak Lurah. Nah, saiki kanca-kanca kok ya ora tanggap sasmita Mas Warjudi. Munggah kok ya njurwe mlunus ora diringi. Ayo ora ketang songo-songo juga wah ditututi yo. Sakit soan bali deso iki nek kudune diwangsuli ayo apik ya diwangsuli kowe sing mangsuli sadaya sampun pra yo gawes sadaya sampun sah. Wah, ojur cekak aos. Aos nembang kok malah gejungkel-jungkel. Kok ngamprep. Mas Gundalu, Mas Warjudi, lan Mbak Rini. Nggih, Sugondalu, Mbak Yuli, Mbok Mak Cange. Nggih, Dalu. Mbak Simbuk, Mbak Cange. Limbuk. Eh? Limbuk. Limbuk ki nek lanang. Lah. Oh, dipun. Oh, beda to. Kuwi lanang karo wedo. Kuwi lanang, mbok ki simbok. Oh, dadi niku gandengan. Ya sok gandeng sok ora. Nggo nek ora dipetil kae ya sak gandeng iki 200. Sak gandeng 200. Dodolan apa? Gedang godhog. Wong meniki asmane. Nek pecel, nah pecel iki sak pincuk to sak wungkus iki 5000. Nggih, nek niku wau sego jagung. Ah kok malik meneh? Ah malik wong penak diwalik. Nggih kudu kok gatekke ngene-ngene iki. Niki jan ngrasake wong Mbak Yu Limbo. Mbak Yu Limbo karo Mbak Yu Cange. Nek Cange iki sing cilik, nek Limbo ku sing gedhe. Sing gedhe. Pun tepung to. Pun tepung. Kali sinten? Mbak Yuli Mbok kali. Oh, menika mboten namung tepung. Kanca remaket. Sedulur Sinoroh Wadi. Si Mbak Yuli Mbok Cange niku nggih ngerti rahasia kula. Po to? Nggih. Ning kula ora ngerti rahasiane riko. Andhek nang Sinoroh Wadi. Konca abdi dalem dalang keraton Ngayogyakarta. Oh. Sampeyan iki ya dalang to? Lho kepiye to? Apa ora anu wayange mboten melu bubrah?
Eh? Wayangnya mboten melu bubrah. Nek wayangnya aku ora bubrah, sing bubrah ki lelakone dalange. Aku iki sampeyan kuwi kok. Aku wayang ya kaya Mas Mas apa Mas. Mas lurah. Nek ning kraton abdi dalem dalang. Paring dalam kalenggahan kuwi lurah. Beda karo Pak Lurah Sunakin. Oh, panjenengan ya wis tepung kali, tepung, Pak. Tepung, kanca akrab. Pak Sunakin niku. Ketemu tirakat neng Muntilan. Oh, nggih to. Ngkungkum neng Kali Blungkeng. Sak durunge dadi lurah. Ketoke kok ngaya waro to panjenengan ya. Seneng banget ora. Panjenengan ditimbali. Oh, nggih temen sangat. Derek Mangayu Bagio. Balai Desa Pundi. Giri Tengah. Nah, giri ki gunung. Okay. Tengah ki wis ngarani. Okay, nggih, tengah gunung. Nggih, tengah gunung ki Kalena. Niki ki mboten nonton Kalena. Nah, nggih, gununge ki ning kiwa ro ning tengen. Dadi sing tengah ki Kalena. Kene iki jenenge kok dadi tengah-tengahe 20 kelurahan atau 20 di balai ekonomi desa. Oh. Satu kecamatan kuwi karo pemerintah kuwi digaweke balai ekonomi desa sing tujuane saben sak desa kuwi mau ekonomine bisa meningkat kanthi perkembangan wisata. Ngaten. Oh, kene iki memang desa wisata kok. Desa wisata sing paling kondang panganan khas sego jagung. Mangsane buduko. Oh. Panjenengan wis ngicipi to? Nek segane wis nek buduko urung. Wah, sampean kuwi lho. Lah yo mesti jagung karo pecel. Ngaten. Yo dagangan. Sing dagangan ki panganane ora buduko. Lah nggih, wah piye yo le omongan iki. Sing didol. Sing didol. Niku dagangan. Dagangane buduko. Nggih. Sak wargane. Sego jagung. Sego jagung, pecel, lan bayem. Oh. Nek mangkel ra iso mingkem. Ya, kok dengaren kulo ya kaget, kok iso muni bayem ya. Mergo Kang Selupan demes. Adate ul saking bungae. Para sedulur mriki niku. Nggih. Okay. Para sedulur Ngiri Tengah. Kira biasane minggu merisani nenggon YouTube, nenggon TV, TVRI Jawa Tengah lan sakpitul. Te kaya ngopo to Pak Warjudi iki sing bagus e. Bareng kepethuk gumun. Jebulane merongos banget. Sing salah simbok. Lah piye? Sedek ngetengke aku iki nyidam iwak garang. Walala. Yo anu nuwun sewu yo kersa Kang Ibu. Yo karang ngidam kok yo kudu gelem terus laire bayi ora lumrahe bayi. Wis istimewa. Itu dongane simbok lho kuwi. Jarane arep lair kula niku sing metu ora kok sirahe dhisik. Ning sukune to. Sikile. Oh, tembunge saiki sungsang. Sungsang. Wektu simbok niku bayi sing lairke kula. Niku bapak ning sawah. Oh, dadi dhewe to. Dewi to lengeten rak yo orang nasi ngewangi. Uwat. Ajeng lahir bapak mulai rak kagol lengeten. Bu. Wah. Balik nanti ni. Oh, bukan balik. Nah. Disundang kali bapak lengeten tenanan. Ceprot. Bayi. Lahir. Lahir gusine bayi kecuak. Kecuak patokan Guwa Asmoro. Orang gubuk asmoro ning Guwa Asmoro. Jebul kandhane simbok kono kuwi ana sing tunggu. Wis, tenan iki wong disimak digatekke tenan kok. Ini lho bunga-bunga yang bunga. Akeh bengi iki ta. Nggih. Pisan iki sowan ning kene iki. Ning Ngiri Tengah. Iki esuk rencana kuwi ora mung kelurahan kene, ora mung balai desa kene. Ngiri Tengah. Nggih. Esuk ki Ngiri Purno. Oh, pungkasane gunung. Entek-entekane gunung. Oh, niku pol-polane. Pol-polane Lengasut kuwi kasutane dibuka tiba gunung pungkasan. Desane niku teng dhuwur. Dhuwur pokoke entek-entekane gunung. Nggih. Sok malem minggu arep koperaan. Oh, ngaten. Sampeyan selora. Minggu sesuk to? Selo. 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 Aku ya selo. Pian ya selo. Ning mbuh dundang mbuh ora.
Bodundang mbuh. Sampeyan iki. Mriki niki. Piye, seneng ora? Wo nggih remen to yo. Ini bersejarah lho. Sowan mrene. Papan kene iki Ngiri Tengah. Kuwi bersejarah wiwit zaman Perang Diponegoro. Nah, leres. Ah niku prayogi anu. Pripun? Mang wedharke niku. Sejarah Diponegaran niku. Diponegoro kuwi kirang langkung ngeten iki. Ngerso dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Hamengkubuwana kaping 3. Rak kagungan putra. Nggih. Asmane Pangeran Diponegoro. Nek nome Antawirya. Ya, Antawirya nek nggon wayang Antasena. Oh, nggih. Ki nggon wayang ya Antasena. Nggih. Antawirya ki malikane. Nom-nomane Pangeran Diponegoro jenenge Antawirya. Masih nah, muda. Kang Rama ki ngendika ngene, "Ngger putraku Diponegoro. Kowe jumenenga sultan." Mergo panguwasa Kasultanan Ngayogyakarta, Mentara Ngayogyakarta kuwi diregem karo Rondo. Nah, Pangeran Diponegoro matur Rama, "Kula mboten berhak jumeneng sultan." Jalaran kula menika lair saking garwa selir, ibu kula saking Pacitan. Ngger Diponegoro. Wahyuning sultan kuwi manggon ning uripmu. Mula sing bisa mbalekake panguwasa kasultanan Mataram Ngayogyakarta kuwi ya mung sliramu kang pengawas sultan. Oh, iki nek cara diketoprake nggon kene iki terus tok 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 dilang ngono api ngono jane. Wah, geget-geti wae kowe iki. Tok tok tanung dilang. Boten sah dikameli wong iki. Wani nggowo dhewe. Nggih, lambe siji wae iso muni werna-werna. Pangeran Diponegoro matur Kang Rama. Rama. Senadyan kula mboten jumeneng sultan. Nanging lair dados kula janji wonten kersanipun Rama. Kulo saka dados sarana ngrebat wangsulipun panguwas negari kasultanan Mataram Ngayogyakarta. Sak rampunge perkawis wangsulipun kasultanan ing Ngayogyakarta wonten panguwas dalem Rama Sultan kaping 3. Nggih. Menika pratandha bekti kula pinangka jalma pangeran pengawas sultan. Nah, terus secara batin neng gunung menoreh di Kanjeng Pangeran Diponegoro mengikrarkan diri pinongko atau sebagai Sultan Heru Cokro. Ini Mbak Yu Cangik malah luwe apa? Sultan Abdul Hamid Heru Cokro. Sultan Abdul Hamid Heru Cokro. Sak rampunge Pangeran Diponegoro berjuang bisa balekake panguwasa kasultanan Ngayogyakarta utawa Mataram Ngayogyakarta. Terus Kanjeng Pangeran Diponegoro kejebak karo Rondo, ringkese crita bisa ditahan di Selong neng Makassar Pangombibi. Sak jerone ana tahanan kuwi Kanjeng Pangeran Diponegoro nulis sejarah Diponegoro kanthi bahasa tembang Jawa sing sprene padha ditindakake diwaca dening para putra wayah. Mula ingkang perlu dilestarekake kanggo para warga ing Ngiri Tengah ini masa perjuangan Diponegoro mempertahankan kekuasaan Mataram Ngayogyakarta nganti tekan keprene. Nah, rikala semono enome Pangeran Diponegoro dijak karo mbahne putri Dedi Pok ana ing Tegal, Rejo Tegalan iki mau dibabat di bangun omah dadi disebut Tegal Rejo. Nek ana sejarah sing nyeritake nesune Pangeran Diponegoro mergo halaman rumah
kuwi diterjang ril sepur kuwi luput. Mergo anane ril sepur kuwi wis zaman Sultan Ping Pitu. Jadi ini jauh sebelumnya. Jauh sebelumnya reh ning Pangeran Diponegoro ora tau sowane Keraton Ngayogyakarta mergo ora cocok karo pemerintahan kumpeni. Si Patih Danurejo kuwi mau gawe rekayasa gawe dalan Jogja Magelang disrempetke pomahan dadi ora nerjang halaman ning nyrempet pojokan pomahan Tegal Rejo dadi lan nesune Pangeran Diponegoro nganti anane perang Diponegoro. Mula sing iso dipetik dening para warga ngiri tengah piye carane mempertahankan keagungan ning para leluhur kang wajib diluhurake ana ing ngiri tengah kene. Wonten mriki niku nggih wonten sendang kendur mriku. Rikala Pangeran Diponegoro arep maju perang meditasi neng parang sumo kuwi ora gelem diganggu karo Kanjeng Ratu Kidul. Mula kang saka iku sesosok satu-satunya orang Pangeran Diponegoro sing imane kuat tetep ora kena panggiri gudane wanita mbuh kuwi jin mbuh kuwi setan mbuh kuwi manungsa lumrah kuwi kekuatan bisa ngrebut kekuasaan Kasultanan Ngayogyakarta kang dikuasani dening kumpeni kanthi sarana perang Diponegoro ora kena panggiri godaning wanita. Wiwit saka Pak Lurah sunake sak pak dukuh-dukuhe, sak perangkat desane, sak rakyate kabeh kang dipimpin dening Pak Lurah sunake sunah ning yakin ngono. Ora mung cukup disebut Pak Lurah, nanging kuwi ngemban kewajiban pinangka ratu gustine warga sak kelurahan, sak balai desa Giri Tengah. Nggih. Mula awake dhewe ben iki ndongake supaya Pak Lurah, Bu Lurah sak tedhak turune sak rakyate kabeh pinaringan urip waras lair batin panjang umur sak wernaning kebutuhan urip diparingi gampang urip migunani kanggo keluarga lan masyarakat. Ora nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa supaya sugih lan supaya mampir uripe nanging pasrah sumarah apa kang diparingke dening Gusti. Anut kepinterane dhewe dhewe mula panjenengan mau didhawuhi beksa gambya. Nggih. Nggih. Kula ngaturake puji syukur. Ngaten. Nggih. Muga-muga nggih desa mriki Giri Tengah mriki tansaya tambah maju makmur warganipun. Amin. Pak Lurah sak perangkatipun menika ya menapa menika mengikuti perkembangan zaman. Nah, wonten. Wiwit bengi niki sedaya warga gitu, semua warga Giri Tengah niku wiwit nek arep saya maju kegiatan dan aktivitasnya satu tidak boleh mengeluh. Kudu terus semangat. Tidak boleh iri hati. Tidak boleh dengki. Tidak boleh berprasangka buruk pada orang lain. Berserah diri pada Tuhan Yang Maha Kuasa. Apa yang aku jalankan seperti yang Tuhan inginkan. Kasih Tuhan iki lho. Kok pinter ya iki. Kasih Tuhan pinter. Tidak seperti yang kamu inginkan. Jalankan saja penuh dengan keikhlasan. Disitulah ada kenikmatan. Oh, nggih guru. Oh. Iki kudu digatekne iki. Nyenuk e kula ya. Dados menapa sejarahipun Kanjeng Pangeran Diponegoro ingkang dipun wedharaken menika wau? Nggih. Menawi dipun petik intisarinipun tumraping generasi muda, nggih, ingkang baken menika nggih menapa jiwa nasionalisme tumrap sedaya warga menika nggih ingkang kedah dipun jagi. Lan anu menika kula saestu nembe mangertos menawi wonten mriki wonten sendang suruh menika wonten dhuwur menika lho Pak sendang suruh nggih menika tinggalanipun jeneng Pangeran Diponegoro tampah tilas
iki dibahas sendang iki wujude banyu. Okay. Ya kan? Banyu kuwi sumber kehidupan. Okay. Suruh kuwi tegese ngangsu kaweruh. Hmm. Banyu kuwi diangsu dinggo gawe wedang, dinggo ngliwet, dinggo umbah-umbah lan sak piturute. Ning rahening ana suruh kuwi ngangsu kaweruh. Oh, isane karang tengah ae kok kan. Ngiri tengah ki saya maju nek wiwit bapak lurah ngantek tekan perangkate saka rakyate padha gelem. Asih asah asuh bebarengan ngangsu kang kero. Nah, iki gonggong ana sajene ora? Wonten sajene. Wonten. Wonten ta? Nah. Sajen kuwi kanggo pratandha ngaturake puji syukur marang sejatine Gusti Allah kang mau kuwasa. Upamane iki tambir lu wadah tumpeng. Tambir kuwi diupamake jagat. Isine gudangan. Gudangan niku pepak. Pepak. Tumpeng kuwi tumuju marang pangeran. Oh. Sing ngape nek manten anyar tumpeng kuwi nek arep metu lempeng. Beda. Beda. Ah, nek arep metu kekuatane donga, mau kudu sing lempeng ning donga, lempeng tumindake bener apa sing ditindakake sakdurunging uripe. Gedang sak tangkep. Nah, wis sak tangkepe bapa biyung rikala arep nganakke awake dhewe. Oh. Iya ta? Okay. Sak tangkepe tangan sing agama Islam dikir donga. Nggon tengah pisang sak tangkep mau ana kembang setaman. Okay. Kembang iki ana sing warna ijo, warna kuning, warna putih, warna abang. Sing warna abang iki mau kanggo tandha semangat. Oh. Hidup. Okay. Sing putih kuwi didasari suci, resik lahir batine. Sing kuning kuwi menjaga keindahan lingkungan. Oh. Warga masyarakat anggiri tengah kuat kanggonan Mas Picis Rada Drona. Kuat iso nabung, iso nyelengi. Ngeten, sing ijo lambang kemakmuran. Dadi kembang ku mau ora kok digambarke nggo pakan gemit ki ora. Ana wajib, ya ta? Wajibe uang. Nggih. Uang wong urip ku mbutuhke dhuwit. Wajibe wong arep entuk dhuwit apa? Ayo nyambut gawe. Ha iki mau berkembang, butuh arep berkembang apa ora? Nek arep berkembang kewajibane ayo do dilakoni. Oh nggih. Dadi niku minangka simbol kok nggih. Nah simbol. Tumpeng pucuke ana lombok abang. Ana sing dipalang, ana sing lurus. Niku nggih wonten maknane. Maknane sinar kehidupan dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Ana to kae ngisor dhewe ngene iki terasi dibakar, dhuwure terasi brambang, dhuwure brambang telor. Duri telor ki lombok. Lombok sinar Tuhan. Menjadi benih kehidupan telur, brambang sumber kesehatan dan sayur mayur, terasi kuwi kotoran. Wong urip kuwi aja nganti kena kotorane urip. Nek arep tumuju ning pangeran. Nggih, kula ajeng njen penontone. Nah, kok do madhep mriki kabeh ya? Gudangan kare kanggo mbayung. Mu isih kan kuce. Mbayung kuwi lambang obahe bapa karo biyung, bapak karo simbok. Ling ngetengke, ling lairke toh nyawa, ling ragati sekolah nganti tekan lulus kuliah nganti meranoto uripe. Kuwi mbayung obahe bapa biyung. Obahe kuwi obah le mrehatenke, le merjuangke. Ngatur anake kuwi ora kok obah le anu ki ora. Nggih. Kangkung, ngerti ra kangkung? Kangkung niku. Kangkung ki ora kok mekangkang karo mekungkung. Kangkung niku pripun? Kangkung kuwi dienggo lambange iso urip ning banyu, iso urip ning bumi. Oh. Nek kowe duwe anak hidup bekerja di pelayaran tak ning banyu. Nggih. Nek bekerja ning balai desa ki ning bumi. Urip ning banyu mulih mangkat selamat, mulih selamat. Nggih. Urip ning bumi, nyambut gawe ning bumi, mangkat selamat, mulih selamat. Supaya nek ning awang-awang kuwi ora kena gangguan, dinehi sajen ki mau wah sing gumandul.
Wah sing kebandol iki contone kates telo bento. Oh nggih nggih. Dasar kenes njaluk ampiang. Kok ora gathuk? Nek digathuk kene neh positif. Halo. Ana wowoan sing gemandul iki nggambarke sesuk urip ning awang-awang ya mangkat slamet mule slamet. Nggih. Nah, terus sing polo gemandul, polo kasimpar ana waluh, ana timun, ya ta? Nggih. Terus wah sing ning jeron bumi kaya ta kimpul telo lan sak piturute. Wah sing tememplek ning wit kaya ta jagung sing dadi panganan khas Borobudur, sego jagung. Ngono kuwi. Rokolan ngerti ra rokolan? Nggih, maju mriki. Nah. Rokolan kuwi nek warga masyarakat ndiri tengah ki do gelem serawung, okay. Gelem takon, gelem omong-omongan, gelem sinau ki mengko bakal nukulke pikiran anyar. Pikiran sing apik, membuka wawasan. Iya ta, aja kleru tampa rokolan, iso ngadeg tanpa balung. Rokolan dijelaske to sing sak bener. Nggih. Panjenengane tok coklek ora ana balunge ning iso ngadeg. Mergo ana sing berjuang. Berjuang sing ora ketok mata. Nggih. Kobis, ngerti ra kobis? Kobis niku wong nek gelem cerawung, gelem takon, gelem sinau, mengko bakal bisa. Oh, mengko bakal bisa. Bumbune kambil. Tegese kuwi wit kambil iki wis sing migunane. Serawung, kumpulan, dibumbone nganggo penemu sing apik-apik. Nggih, nek umpama ana penemu sing ora apik ya ora usah dienggo. Nah, sing ora apik iki ya didandani ben dadi apik. Kula kon kepengin niku lho. Kabeh to madhep mriki. Nyimak sampun. Pundi? Lah niki kathah. Lah kae ana sing delik madhep ngono kae. Oh, pundi to, Pak? Kok ora wae pipis ngono. Ora ding ora ming nang njukuk anake. Yo, iki mau nek di apa? Rangkum, dirangkum diceritake. Terus karena ana dupa to. Oh, dupa to menyan. Aja salah tanpa tenek kuwi iki nggo makane deme. Ndonga sakjerone ndongake wong urip neng kono ana barang urip kanggo genepi geni bumi banyu lan angin. Oh, sajen iki yo komplit. Iya. Nek di jembarke meneh. Nggih. Iki antarane gunung, segara, lumpang, alu, bapak, simbok. Walah, kok akeh banget. Pun saged nggagapi dereng. Gunung, segara, lumpang, alu, bapak, simbok. Mboten dong. Kula gunung, gunung iki barate bapak. Laut kuwi simbok. Kula ning kono sing manggon ning kono disebut ibu. Ana sing arane Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Nah iki nek laut kuwi bisa nyimpen sak wernaning material. Ning ora iso nglairke material. Sing iso nglairke gunung berapi. Bedane jagat gedhe karo jagat cilik. Nek jagat cilik menungso sing iso nglairke ibu. Sing ngenai material bapak nek laut iso nyimpen material ning ora iso nglairke sing lairke gunung. Kuwi gunung segara lumpang alu ya. Okay. Lumpang kuwi simbok alu kuwi bapak. Oh ngono okay. Kuwi nek ora dijojoh nganggo alu ora dadi beras. Nggih kok yo. Eh? Nggih, okay. Lingga yoni ya. Nggih, nggih. Gue merentek-merentek ora rampung-rampung. Sampeyan iki omeng rembuk tumpuk. Iya, tegese supaya ngerti supaya iki cedhak Borobudur. Iya ta, Borobudur kuwi engko nek didongengke sewengi dhewe ora rampung mergo ana seorang biksu dari Hindustan atau India sing murtad saka kono arep dadi ratu ning tanah Jawa. Nek mbiyen jenenge Guwa Kali Serang. Kuwi arep didadekke negara jenenge Durgaloka. Durgaloka. Iya, nek aku digawe lusuk ngisor dhewe. Tek-tek nganti ditutup setupa kae. Bape apa? Iki bolong. Bolong nganti tekan kali kono.
jaman biyen nanggere ana wong ngungak ngono kesedot bleng ilang. Nyemplung kali kok gua kali serang mulo ditutup nganggo setupah. Ben ora di injeng karo wisata. Sampeyan biyen gawe kuwi? Nah, aku sing ora paham sing ngrogoh anu Bima kae apa kae. Kayak aku wedi arep crita wong ora dong ngono. Lah iki ngene. Kanggo perjuangan para warga kabeh iki ngarep-arep suarane Mbak Rini iki kaya ngopo nek nembang. Oh, madan. Nggih ayo. Heh, nembang wong loro. Nah, nembang wong loro. Nggih. Ya. Iki kula iki wong loro. Iki sampeyan iki wong dikangeni piyayi kene ngertine mek ning YouTube. Niki kajenge ngemake Pak Warjuti saking ngarep pun mat nggih Pak. Nggih. Suka pinggir Pak. Suka pinggir ya kaya centelan ember. Pun mat Pak. Nggih. Nggih kula dhewe sok gila nek cedhak iki. Ya. Iki ibu-ibu sing do nganggo kerudung berarti agamane Islam. Nggih. Dinei lagu pepeling. Ngeten. Dipun bawani rukun Islam kang limo puniki gentenan katindakno mreng para satemo kepane pripun rukune selampu niku ditembangke rukun Islam puniku sahadati kang angka siji Roo
Jogetero kendangane kuwi lho kok iso templek ngono lho. Lah tegesipun pun apal kali sekaran joget menika. Oh, iya sok nyekar. Sekaran niku kembangan gerakan iki lho. Ta nek kijing sekaran. Mah jenengan kuwi. Oh, sekaran iki kembangan, kembangan Jee. Kendangan sing kangge ngiringi joget. Oh, ngiringi joget. Ha ya wis. Racak pengendang iki mesti awet enom ya. Nggih. Tenagane kuat. Rusa, mantep kok. Iya, mantep kendangannya, mantep pokoknya. Lainnya tidak keuripe ya, jadi pimpinan kerawitan ya mantep. Aingki, serba sedoyo menikorak pengendang. Ki mau bab. Dalam pak, wah nyuwun fragmen. Saja e apal kalih penjelasan. Fragmen, ki mau. Oh, gih menikah kau ganti. Kau diaturi. Iki mau ra, iki agek nggon agama ya to. Lagu iki mau agama, saiki nggon kerja bakti. Kerja bakti iki. Gugur gunung. Oh, tak kira nek sampean yo arep arep agamane rajin nek ora tau kerja bakti. Lah yo tak pikir nek sampean ki yo arep nata apa ning kene ngono. Nata apa wong nata raiku dhewe ra bener. Akhire ngerti kok yo. Aku anggere ngilo malah semaput. Gitu. Ayam piye ayo. Luro lu luro rupat buka punan pun mangga gugur gunung Hey.
Isih cilik ayo anak-anak dhewe diajari tertib jadi disiplin mergo apa kedisiplinan itu adalah kunci kesuksesan wiwit bocah iso madang dhewe dikira iso ngesai piring dhewe mencuci gelas dhewe mencuci sendok dhewe. Wiwit usia dini, mulai usia dini sudah dibiasakan, dilatih. Nek maem, kuwi rampunge maem, duwe tugas mencuci diri satu piring, mencuci satu gelas atau cangkir dan satu sendok. Kalih mejone niku diresiki. Nah, mejone diresiki. Kebiasaan. Saben bengi kuwi bapak ibu, anak-anak aja nganti menyimpan barang-barang sing kotor. Kayata kum-kuman kumbahan. Ora parah. Terus tumpukan asah-asahan. Boten parah. Ora parah. Nggih. Ya ta? Ajarane para luhur mbiyen, nek wis surup kuwi aja nyapu. Oh. Boten pareng nggian. Mergo iki mengko wis tata-tata tekane rezeki kuwi kekuatane wanci bengi. Ngono. Nek nebahi peturon aja bengi-bengi. Boten angsal. Sore kae wis ditata wis ditebahi. Aja nyapu jugan wanci bengi. Kuwi, nah kuwi peturone wong tuwa mbiyen. Kobere nek bengi. Eh? Nek kober ngopo-ngopo niku nek bengi. Iya, mergo nek awan kuwi bocah durung turu. Sih ganggu aktivitas. Reresik niku mau sih. Panjungune para sedherek Rahmen. Larase slendro. Ya. Rahmen napa, Pak? Rahmen napa lakone gento cempluk napa? Gento cempluk? Oke, dados. Nganggu kentrongan, kentrongane kentrongan ketoprak RRI sing lawas apa sing anyar? Oh, beda to. Beda, suarane beda. Sing pripun, Pak? Sing lawas. Sing lawas ki suarane gedhe. Seru. Turu. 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 Ngono. Nek sing lawas. Nek sing gedhe laras 5, laras 5. Yo. Turuk. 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 Cempluk Warsia, cempluk, cempluk Warsia. Kecandak neng kene kuwi. Kosek-kosek. Kosek piye, eh? Nyan golek kabel sing dawa. Oh, sing dawa, nggonku kurang dawa apa? Mboten lah ketoke kula wis apal karo polahe nek ra iso mlayu cilaka aku. Wah, leku ngetut ke ngantek tekan kene, Mbak Yu cempluk wis orang gagas, imit-imit to, Yu. Yu cempluk. Kau iki, oh, gendah. Pangling kok aku. Pangling, opo sing tok panglingi. Ora ombok-ombok. Malah mribeni wong. Ora ombo piye wis patutan yo. Yo. Warne ndi? Warne ndi yo? Eh? Oh, aku tak anggap tikus. Eh? Tak cicit-cicit iki aku anggapmu tikus ngono opo piye? Iki ngecek iki jek kok urung diserokke iki. Jare kowe weling ora seru-seru.
ngewoh kita uang ki eh. Aku mau pangling itu. Pangling, saiki wis ora pangling to yo. Lah mbiyen kowe iki kaya elek kae. Saiki piye yo? Saiki elek banget. Cocok. Wong jatah urip kaya ngene kok Sura Gendha iki anake warok Sura Bangcat Gunung Pekat. Iya, iya, iya. Mbakyu Cempluk Warsiah anake Pak Dinggolo. Sedulur kok ora tau ketemu ya. Ning nek umpama ketemu malah ning gila terus aku. Lah kok gila ngopo? Ayo, kok iki rumangsaku ket biyen ra owah kok. Yo karepmu. Nek omong mesti seru. Mripate metoto. Marak ngeget-geti to. Wis pakulinan yo yo. Bapakku Sura Bangcat kuwi nek omong yo mripate menjoto. Yo. Nek ora menjoto simbok gelo. Gelo. Ya wegawan bayi kok ya. Piye to, Pak? Mripatmu kok ndukluk ngono kuwi. Piye? Nek kowe iki sing metoto ya raming mripate je. Apa meneh? Sakuntune. Eh? Piye? Untuku piye yo, eh? Ayo metoto. Mbok disawang sing tenan to. Gentro kuwi bagus apa ora? Halah kok dadak omok. Bagus mboten, Bu? Lho. Ya ana sing ngarani bagus lho. Mun sewu sedulur ngiri tengah, gentro iki bagus ora? Aku iki bagus apa ora? Wong sakmene jujur kabeh. Bagus ora? Ora. Ayo ora kok. Nek ana sing muni bagus mbok nuwun nuwun sewu mbok sajake padha mara ngasih. Eh lah kok dibaleni to? Eh, saking senengku ketemu karo Mbakyu Cempluk Warsiah. Lah ngopo? Yo, aku wis kandha bapak. Heh? Aku kandha bapak nek seneng karo kowe. Kandha bapakmu? Anak mung kandha bapakmu dhewe wae kah tunggale. Bapak Sura Bangcat ngendika, Cempluk Warsiah temonono. Nek wis padha geleme, engko tak lamare. Gelem ya yo. Iki kene dalan lho. Neng dalan ra apa-apa ning sawah kowe entuk kok. Nek butuh ki ning galengan ra apa-apa yo. Ora ngawur lho. Kae nggon gubuk ambek. Ambek marane ngomah omong-omongan sing apik rak luwih cetha kepenak. Iku nek aku karo kowe wis ketemu padha geleme, aku karo bapak sowan Pak Dinggolo nembung bapakmu kowe tak lamar. Ayo kuwi salah sijine patrapmu sing aku sok ra cocok iki ya kaya ngono kuwi. Kula engko aku sing nyocoke. Ngono. Senengane kok tumindak sik lagi rembukan. Kudu niki rembukan sik, lagi tumindak, lagi jumangkah. Adate pakulinane gentro ki nek ketemu cah wedok ning dalan rembukan langsung dadi. Ngono lho. Sesuk leku nglamar kowe iki nek bareng karo Mitoni wae. Ora. Kowe iki piye ta? Ku Pak Dinggolo mesti entuk nek kowe wis meteng dhisik. Nek kowe rung meteng kowe iso ora entuk. Saya ora genah kowe. Ngono kowe ora. Kamangka iki rak durung entuk wangsulanku to. Kok wis ngawur lho, omongane wis blanyongan kaya ngono. Saking senengku ki aku ora diwangsuli ra apa-apa waton kowe gelem kok. Lah aku mah kok kleru nek mah. Kok kleru? Golek wong bagus kaya aku angel. Tahun 3000 wis ora ono. Piye? Ya entek kok ya. Ning pojok pasar kono kae suwung kae ana warung suwung. Edan kuwi. Kowe tak jak omong-omongan ning kono kae. Wong kae ora digembok kae. Ha mbok ning kene wae aku ra sudi kok dadak ning kono barang. Lah piye karepmu? Aku tak mulih. Ya ayo karo aku. Kok ngawur ta? Pasar ki nggone wong werna-werna lho nek kowe ning pasar. Kowe iso diganggu bakule arep. Lah aku ki wis bendirane ning pasar kok. Iki ya aku mergo dikongkon bapak. Kon ngopo? Golek mbako. Mbako aku wis nggawa sak lintingan. Arep. Nggo apa? Delok kok. Iki kok sembrono ta kowe iki? Ora mangkelke lho kowe. Iki mbako rajangan dhewe iki. Tok. Genta. Apa? Tulung rungokno kandhaku. Oh iya, tak rungokne. Iki lho mangkelke. Aku karep ngrungokke malah tok. Caplek. Aku arep topek bojo to kowe mau. Lah ya mesti cetha. Aku emoh. Aku gelem. Aku ora sudi. Aku sudi. Aku ki mbakyumu lho to. Lho ra ming pernah.
Orang Mbak Yu tunggal sedulur, tunggal Bopo Biyung. Bapakku karo bapakmu kuwi sedulur tunggal, warok tunggal sak paguron. Iki mung Mbak Yu anggepan-anggepan. Aja nekat lho kowe. Heh? Mah. Gelem. Ora. Gelem kok. Ka, aja nekat lho. Ah, kowe iki kok gilani to? Mumpung aku durung nesu lho iki. Yu. Arep apa kowe? Hei, iki arep apa iki? Aku ki nek wis muni seneng iki. Mantelke tak tutuk nganggo iki lho. Nek sing nutuk kowe aku ora sambat. Aja meneh kok tutuk-tutuk. Botok kemah-kemah to. Kentah. Piye? Kok nganyoke to kowe? Hmm? Aku ki ora gelem dadi bojomu. Gegarane wong akrami. Ngene katenane iki. Aduh, iki to. Tutup benda tutup rupa. Sikil ngomong kuwi lho, griseni to kok. Iki obah karepe dhewe. Malah takur-takur. Sik to Le, sabar yo Le. Amung ati pawitan. Iki ki nggone rupek ngerti ra? Rupek kok kaya sedeng wong loro. Luput pisang. Hei, luput. Aku mung muni luput wae ora teyeng. Nggo mingkem rekoso ayu. Lah kene kok isih arep ngoyak aku wae. Mulih murah gelem mergo aku ora iso mingkem opo piye? Ora mung kuwi aku kira tresno karo kowe. Nek perkara le ora mingkem yo, kowe sabar. Tok nengke wae nek wis rampung rak mingkem dhewe. Oh. Luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang yen angel angel ka yu wih, wong gragas kok ngono. Iki sapa? Oh, garwane Mas Kiswan. Wanio. Orang ngira kok dadi mempur-mempur. Edan tenane. Awang edan kok. Sajake nek karo cempluk sing kae empuk iki. Menut-menut. Jangan kowe iki. Kok nek aku kecokot rak ya aku tombok. Gampang luwe. Gampang. Oh bener. Nek kecokot iso tetanus aku. Aku nek tok cokot malah kaya arep semaput. Megah aku. Kuplokku kaya tiba-tiba. Yen angel angel kelangku. Mbok yo wis. Wong bebojoan kuwi paitane padha geleme, padha tresnane. Nek kowe ngoyak aku kaya ngene iki rak yo. Ih, isini-isini to. Tan kena tindas. Arto. Kentok iki piye ta iki? Nah iki sih perawan iki. Tentu ora kleru pilihanku. Kena iki. Ora mbrebeki. Sing omahke. Es ora kalah. Ora kalah-kalah. Kentok kowe iki ora ngisini-sini to. Ah, njaluk dikapak. Ora kuat saben. Kok ora glenggeng kaya ngono. Bino gelem yo yu. Latenono kene. Hanya wang mong ayu. Tolong!
Gigi ngopo ta? Iki kaya meneng wae to, mbok kula ki ditu. Iki ki ngopo ta iki? Malah dikrumput karo iki. Iki jaga krek kuwi, jaga krek kuwi. Iki ningali tak juku, tak jumputane, engkar tak kelabang terus. Jijiki. Tak tulung tak kowe iki kok ya eling to. Sing gandrung karo kowe iki ora mung gento, sing bonang lho kuwi. Sing bonang kuwi wiwit mau. Piye? Wis melu gandrung, ngerti ora? Tabuhe dadi telu kuwi. Lah ya kuwi sarep kok. Sarwa pantas nyen pusono tanono sarusa bocah. Nek ijen ki wong tua. Nek ijen aku ijen ki wong tua. Ini aku pedhok wong wedok dadi bocah meneh. Ora cah cilik. Bocahe dian. Wah, cocok kowe. Mbok eling to. Eh, eling kowe. Eling. Lesung jumeng glung. Aduh. Rimbal-imbal. Lesung jumeng glung. Mana karemang ngumpung kumandang nebek kisah droning wah desan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok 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 gung tok tok tek tok tek tok esok aku dadi manten karo kuwi iringane lesung jumeng gelung. Ben ngapa? Ben ra umum. Cakepane dikreasi. Dikreasi apa? Diganti ora tok tek tok gung. Terus piye? Tek mutek, tek kutek, tek mutuk no tekku. Tek kutek, tek mutek, tek kutuk no tekmu. Kuwi jenenge kreatif. Ayo wong karang mantene edan yo. Aku seneng tenan lho yo. Aku sumpah prasetyane ora enok cempluk Warsiah trimo ngendhat tali murda. Ah, oh, kowe arep mati? Ora. Tak kira nek njur trimo mati. Mesuk malam Minggu kowe kon ngethuk nang anu Giri Purna kok mati piye. Lagi kowe kuwi kok ngono. Yo ora gelem yo ora. Eh, nek wong ora tresno. Kuwi ling ladene ra iso. Kowe iki cukup awakmu semeleh mripatmu merem karo ngrasake. Karepku ki nek sampean njaluk wedang ngono kae. Heeh. Ling ladene ra kudune ra monggo Kang Mas menika unjukanipun. Ha nek ora tresno piye? Tak suntake ning nek ora tresno. Sikilmu kiwa ning jogan. Sikilmu tengen ning kursi. Ngono. Omong-omong pisan kasih le. Tak tepeki. Mangkelke lho omongan kok ngono to. Angele sepira ta? Wis ra tresno karo. Ora tresno ki ya ora iso nresnani. Umpama aku ngliwet ngono, ning ladeni piye? Wong ora tresno wae tumplake sak ketele ngono apa piye? Go tak njukuk dhewe. Entonge rak ya pas karo nggonamu ke to. Halo, entonge simbok kan yo cilik ngono ke to. Entong kayu kae.
Go sikil ki woneng jukan sikil tengen neng kursi toh tak foto. Ngono. Foto tak upload. Ki gambare cemluk waria kok dadi malik dadi kan cumi-cumi. Wong edian. Dene mas ado. Gilani toh kowe iki mbok mesake aku. Mergo aku mesake karo kowe. Aku ki selak dinteni bapak lho iki. Mengko gampang perkara mbakku engko tak tukokke sak bal. Bal cethuk. Wis minggir. Gelem ndara? Ora, aku tak liwat wae. Kancamu wis do ndek anak loro lho yo. Lah wis ndek bojo ndek anak ya lumrah to lah aku kok. Kowe durung gendong anak karo ndek bojo. Ya ben. Durung ngadeni wong lanang. Ya ben. Apa rai maneman pirantimu? Piye? Keluar ah. Ora, ya sak karepku ta wong aku dadi perawan kasep ya ben ya seneng wae kok. Ora isin nek jamur apa piye? Ora isin. Aku aja bengok-bengok. Wedi aku. Aja samar yo. Apa? Wis tak gawake silet. Aku silet. Mau tuku silet garuk. Nggo ngopo? 10.000. Arep tak nggo nyukur brengos. Anggepmu nggo apa? Toh, aku ki moh tenan. Mbok golek perawan ngiri tengah kene. Ora iso aku nek perawan ora iso. Istrimu rusak boyokku. Kuwi lho ayu-ayu ngarepmu. Sing tak tresnani kuwi atiku tumuju ning cempluk warsiah. Sing jenenge wong tresno, sing jenenge wong tresno ki arepa dumuki ayune ngungkuli widodari, baguse ngungkuli dewa. Najan katresnanku mlebu bakunjaran tak labuhi lahir batin. Cemplo. Aku tresno tenan karo aku. Aku terima kesasapan ke semua nek ora kelakon karoku. Tah iki. Yuh. Delok ento. Sopo to kok malah kon gelem ki? Ah wong kaya ngene kok kon gelem ki panjenengane weruh ki kaya apa ngono? Iki to panjenengan mang nyedhak omrene rak rupane kaya lele dumbo. Sing marake raksan rasane nikmat ki ya sing kaya lele dumbo. Sampeyan ki mbok ngilo gitoke. Arek ngilo piye weruh rupaku wae wedi aku. Mesakno karo pusakaku wis. Kanjeng Kiai Kuntilisit iki. Nek ra tok openi iki engko malik jeneng dadi Kanjeng Kiai Senggol Modot. Tah. Mbok ora ngisini-sini to. Mengko nek ana sing ngerti kae karo sedulure kok bledik-bledikan oya-oya. Apa mudah-mudah mas raro. Pronto ma Ya aku saya nesu lho. Iki ki
gone sempit ya. Iki iso yo mangkel tenan lho iki. Iki gone ming rupa. Ora apa-apa, wong aku. Aja meneko semene kok rupa. Aku wedi tenan lho tok kowe aja neka. Nggon ki mengeneng kursi tok kowe iso tak gunake kok. Aku ki mah ya aku ki ora tresno karo kowe. Kowe engko le ngladeni aku cara munyuk momong. Dong ora. Aja meteni. Ayo ketek momong kae lho. Nek kowe rupane wis kaya munyuk. Rupa ki ora dadi sebab. Ngono lho. Tolong aku mah tenan. Wis kembang tenan. Aku tak mulih. Arep mulih. Tolong. Kowe ra gelem dadi bojoku. Tenan. Ana parikan sing kudu kowe apal. Apa? Parikan sing kudu kowe apal. Pari apa? Pring wulung dilincipi yu. Tegese? Nadyan wurung wis ngicipi. Ye! Gelem ora? Aduh. Gelem, gelem. Aduh. Ki. Kowe ora ngerti polahku kaya ngene iki mergo kasurung dening Kanjeng Kiai. Aduh. Mbok ora ngono kuwi to, ora yo isin to iki engko. Ki nek tak delok iki tenan wis kaya manuk bangun rontong lho iki. Piye? Mendeluk. Piye? Nora. Cuma wis ya sunareng budaya yang ini kini wong arep bojo anu ra dipengestoni wong tuwa.
tak goleki nenti-nenti ora ketemu. Bareng ketemu semplo warsia ora gelem. Melayu, melayu Pak. Aku luput Bapak. Aku mulai lamar noyu semplo Pak. Bapak. Wajan kelakon yu cange, wajan sido kali templok. Ayo ditelateni kudune. Kok malah belani? Nate nong nembong sebaju terus nong kene pemain ora kelakon ayo gelom sakke. Angge neng yu, pripun karo kula nek ora cempluk ya mah neng bocah inge. Kita cah wedok nganggo sandal jenjet kok melayu banter banget. Ini ora lulusan cah gunung kemukus uramu. Gento kok ngerti gunung kemukus barang. Nek wani mrene. Mah ndak tundake. Nah, dadi 150 sak wedange kok. Yu jemplok. Apa? Rene yu goleki Mbak Yu Cange. Angger sampean meneng wae ora ubek mbletik aku ya gelem. Aku tak meneng wae engko sing ngobah kowe. Engko nek dipoto rak kaya wong dilombat kambil. Tobat to sik. Ah, wis tobat yuk. Aku ora sida ngepek bojo kowe. Tenan. Aku arep nelateni Ayu Lestari. Iso ngangkai bangkene. Janjiku arep didelke sapi karo Mas Kesuan. Yu cemplok. Apa? Aku wis mertobat. Tenan lho ya. Pipo niko Pak mantep niko. Tuh. Iki cemplok wis ora gelem karo kowe. Oh nggih. Heeh. Teng pundi sak. Lah iki cemplok kae karo Pak Camat. Wah. Iki golek kanu golek perlindungan nang kene. Ana Pak polisi, ana Pak tentara iki nang kene. Oh, Pak Gus. Golek napa? Golek iki perlindungan. Per napa apa? Maha perlindungan. Oh. Perlindungan. Ah, golek sing aman ngono lho. Nggih, kula nah. Diaturke kali Pak Camat. Heeh. Nek kula setunggaling rakyat ingkang salah. Oh, ngono. Yo jane ora salah. Nggih napa? Yo ora, wong lanang seneng karo wong wedok nembung api-apian soal sing ditembung ora gelem kira ora salahmu. Soal sing wingi nika pun kula dadoske materi. Oh, wis dadake yo wis. Ya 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 sesuk. Nanggele rapotan tanggal selikur. Tanggal selikur terus prei telung minggu. Nggih. Ya. Mangke daturke Pak Camat kalih dosa kelurahan te kalih dosa balai desa nika dipun urutaken. Nah, iki safari iki, safari iki kegiatanku iki. Oh, safari niki. Iki safari iki lho, safari wayang kulit. Oh, safari kula kinten nek njing safari ajeng wayang. Ora yo sih kesuwen saiki. Saiki nggih kae anu kaidah apa ngenteni sura wae. Bab nggih sura nggih purun. Oh, sura ya gelem tanggapan. Pokoke waton saben bali desa ditimbali. Kula ora sida ngepek yo cempluk yo ora apa-apa. Yo ora apa-apa diterima-terimake. Nggih, kula diterima-terimake. Heeh, iya iya. Niku sekulo peo ya kulo ajeng ciloko. Niku sih turun trah sundel bolong. Oh ngono ya. Oh iya bener iki ngisore geger bolong kok iki. Nggih ning cilik. Nek diwalik nggih ra dilumayan. Oh iya iya. Nggih.
Biasane ngono. Diaturke Pak Camat. Iya. Mangke niki ning menika naluri para leluhur ingkang dipun luhuraken. Iya. Menawi saben bali desa niki mboten ngawontenke tontonan. Iya. Niku cetha nek dereng wonten biayane. Ya, iki wis karo kok wis ditata Pak Camat karo aku barang DPA-ne ana, DPA-ne ana. Mugi Pak Camat nggih panjang umur. Iya, amin. Sedaya perangkat kecamatan panjang umur. Amin. Pak Camat ngeratoni rakyat sak kecamatan. Pak Lurah ngeratoni sak kelurahan gitu. Ngeratoni kalih dosa kecamatan. Kalih dosa bali ekonomi desa. Gitu. Iya. Iku mboten gampil nek ora Pak Camat sing kewahyon niku nggih angel. Pilihan. Nah, iki aku matur nuwun karo Gendong mau wis critakke. Ateges ngene to. Pripun? Wong Jawa ora lali marang Jawane pisan. Kaping pindho mau wong Jawa ora lali marang adat tradisine. Sing siji meneh wong Jawa ora lali marang budayane. Apik to? Nggih, wonten sing sok do kepleset. Oh ngono. Wong Jawa jiwa Jawi. Oh. Jawi niku rak diting lebet. Oh, Jawi. Jawi. Mila wong Jawa ya jiwane wong Jawa, nggih budayane wong Jawa. Iya, bener. Aja lali. Aja lali tenan. Mempertahankan diri ora nuruti lengu Jawa. Nggih, kula niki rapet iso dengaren iso rapet. Nggih, waton ra weruh wong wedok. Nggih. Nggih. Ya. Elek anggere weruh wong ayu kula niku pusing ngoten. Ning bibit bengi niki kula pun matur Pak Camat, Pak Lurah, Pak Dukuh. Joko Gentro bengi niki pun mertobat. Oh iya, iya. Ajeng tumut kerja bakti gugur gunung kangge memajukan wisata wilayah Borobudur dan sekitar. Ya, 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 ya. Matur nuwun banget Borobudur iki Pak Camat iso dadi iki lho KSPN-e tenanan ya. Matur ya, kawasan strategis pariwisata nasional. Nah, sing mapan nang iki nang gunung, sing nang kutho kabeh bareng-bareng sengkut gumregut dadekke Borobudur dadi papan pariwisata. Budaya menika badhe dados sarana luhuring budaya menika dados sarana aruming bangsa. Bener, bener. Tepuk tangan untuk Mas Gendong. Angke lo tasih nglajengaken dumugi goro-goro. Oh iya iya. Ngarengi mandhapipun wahyu katentreman kangge masyarakat ngiri tengah mriki. Matur manggih ayem-ayem tentrem. Amin. Kacekapan lan keturutan panjang yuswa anak putunipun meningkat kuat kanggonan derajat lan pangkat. Amin amin amin. Berkatipun saking perjuangane pun Bapak Camat. Oh karo pengertian iki perjuangane Pangeran Diponegoro. Nah, wilayahe ya. Diponegoro Dipo menika seorang raja, negara menika wilayah. Ya. Senajan wilayah kecamatan menika nggih negarinipun Pak Camat. Iya, bener-bener. Kelurahan nggih negarinipun Pak Lurah. Wong sak omah nggih negarinipun rakyat masing-masing. Bener. Ya. Mbak Yu cempluk. Iki jadi dicempluk apa saiki? Jare wis mertobat. Pun mertobat kula. Kula tak mundur. Nggih. Mangke sowan malih nyarengi goro-goro. Oh, nggih nggih. Supados lampahanipun wayang mboten pedhot, mboten putus. Supados rakyat ing ngiri tengah menika saged nindakaken gesang ingkang laras atau sesuai gitu. Laras, leres, lurus, putus aris saking kersaning Gusti ingkang mumpaos. Amin amin amin. Sampunipun rampung wayangan masyarakat badhe gesang mulya sak tedhak turunipun. Amin amin. Dispoti cah.